Kadaganeman ugi Sri Kandi Nyampur Sari manut Pak Eko nonton layup udang kuning pamunitan saking panjenipun ugi bapak temunan kang rawuh sembah matur nuwun mangga ugi Sri Kandi Nyampur Sari boten kasupen kerja bareng kasengkuyung ABS Audio Digital sembah matur nuwun Kartika ugi Video Shooting Production dados thank you.
Sembahyang Bapak. Oke, Big Boss luar biasa, matur sembah nuwun. Oke, Kak.